Biyen pancen bojoku ki nek muni aku bar mayang mesti nesu. Iya. Ning jaman semono, Dek. Manten anyar. Angger aku muni gojek korupsi dan ngono. Kono, terus ke kono. Tak nek iki neng panggung, iki konsumen kanggo penonton. Aku muni saiki wis sadar saiki. Sadar apa? Saiki wis ra tau nesu wong aku wis dikewanke. Kok dikewanke? Maksudnya napa? Maksudnya mung dinengke wae ngono lho, wong digawean dhewe-dhewe. Iya. Aku mayang dhek kerja, aku mayang dhek kerja. Yo. Nek ketemu ming nek pas prei we sok tak jak pit-pitan. Yo karo anak-anak kuwi. Oh ya ora apa-apa dienggo menjalin apa? Napa? Apa? Kok cengenges tak kamplong. Padake ora wong mayang ki angel mah cengengesan. Lah ora iso ngomong ta nek ana Bu Agnes. Menjalin apa ikatan keluarga Apa iki ngudak apa? Ngudak ndasmu kuwi.